Aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tat sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ra eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresna murah ana liyane ning nyatane kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atiku Naseta Musik Indonesia Aseng Kuyung HR video syuting umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresna ora ana liyane
nyatane kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atiku. Satu kali lagi nasib. Ini sugeng rawuh kanca-kanca paguyuban seduluran Selawase lan ugi sedulur bintang Indonesia. Umpama aku ra wedi dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala. Umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging ati wis kadung tresno kowe milih tresno liya. Apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kowe mbok yo eling. Janji tresna ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atiku duh Gusti kuatno atiku. Matur thank you Naseta.